Wonosari utawa Curug dumunung ing Desa Wonosari, Kecamatan Sempor utawa watara 6 km sisih lor Kota Gombong. Grojogan Wonosari minangka grojogan musiman, tegese nalika musim kemarau tiba, grojogan kasebut ora ana banyu, tegese bakal garing. Curug iki sing ana ing hulu Kali Gombong iki ora dhuwur banget lan dudu papan wisata. Mung sawetara wong sing ngunjungi papan iki utamane nalika musim udan. Grojogan Wonosari yaiku grojogan kanthi banyu kang merambat ing watu andesit kanthi dhuwure ora luwih saka 4 meter. Umume grojogan iki mung digunakan dening warga, utamane bocah-bocah kanggo dolanan ing banyu. Pada bakal mbendung aliran kali cilik ing ngisor grojogan kanggo mbentuk gelombang sing bisa kanggo rendem utawa ngelangi. Koncoku asri ra iso munggah le, hahaha. Saiki aku lan kelompokku menyang curug sing ana ning dhuwur. Delok enca, indah banget kan? Matur nuwun kanca-kanca sedaya sampun delok video vlogku. Ubur-ubur ikan lele, cekap semanten le. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.